Makanya kita ini harus jaga, ya, harus jaga energi, jaga keikhlasan, jaga macam-macam. Kok tidak gampang, ngelola hidup ini nggak gampang. Ya, ngelola ini hidup. Tapi apapun tidak gampangnya, kerja sampai terus gak ngamal. Kok nak gak ngamal, itu cita-cita besarin apa setan. Melakukan Allah itu cek pincang, cek pitek, cek nggaut, pokoknya sementing melayu menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ada ulama itu cara pandang gini, dan ini Thariqah Sadiliyah. Kalau ceritanya, khasnya Thariqah Sadiliyah kurang tahu nganggep kesalahan itu kesalahan yang enggak maksiat maksudnya. Misalnya begini, gue misalnya wes sholat wes takbir, maca Fatihah, maca surat, eleng menduit, eleng badi kita orang, enggak mulai jamu buju ta orang. Atau misalnya kita jadi imam, eleng makmum kustu juga bewacaan kustu. Itu orang Sadiliyah gak salah belas. Oh, kuwabe kesalahan dalam ibadah itu orang mazhab Sadiliyah itu gak salah. Alasan mazhab Sadiliyah masuk akal. Sampai beliau ngendikan gini, qalilul amali, qalilul amali. Ma'a syuhudil minnati khairun min kasiril amali ma'a syuhudit taksiri. Kalau apal makalah. Jadi amal yang sedikit dan kita matur nuwun be Allah yang luar biasa karena ditakdir melakukan amal itu. Iku luwih apik tinimbang ngamalmu akeh tapi selalu merasa salah. Alasan mazhab Sadili masuk akal begini. Kowe ditakdir salat itu luar biasa ketika orang lain enggak ditakdir salat. Kowe maca Quran luar biasa ketika orang lain menikmati perempuan yang haram, menikmati dugem, menikmati narkoba. Terus setelah kamu baca Quran khatam atau salat khatam, aku salat tapi sayangnya reling pangeran. Aku salat bosah mbora. Aku sholat buat ditompo pangeran buara. Berarti kamu itu tadoyuk bil ibadah, nganggap ibadah itu problem dan itu cita-citanya setan. Yaitu nganggap ibadah itu problem. Makanya mazhab Sadiliyah itu pokoknya asal ibadah, iku luwe apik timbang kowe memaksakan sempurna. Malah sebagian makalah luwe ekstrem meneh. Ru'yatut taksir fil ibadah nau'un minasyirki. Kowe melihat ibadahmu ana kurange iku bagian dari syirik cara Abdul Hasan Asy'ari. Kok gak matur nuwun, wong sak kowe kok kepengin sempurna iku wis keangkuhan. Jadi diwale cara berpikir macam berapa? Sadi. Makanya satu punya cerita unik dalam hal ini. Mbah Nalfa itu putrane Mbah Dullah Salam Hajin. Sebelum beliau kabudut 3 tahun kan sering nimbali saya. Bahkan beliau sering ngendikan wis melok akhir tahun pisan-pisan lah mulang ning matolek. Dan itu saya turuti. Panafa itu bikin badan. Itu beliau cerita. Aku dhisik iku pernah mbah sama saya. Kalau saya nimbali beliau itu pernah mbah. Aku dhisik iku kon mulang ning sarang mbek mbah mun gak gelem. Mulai kon mulang mbek bapak gak gelem. Alasanku yang ngrasa rong alim rong bener. Akhirnya aku gelem mulang kok dikandani kiai. Telur. Ini cerita kiai wali. Kenapa gak gelem mulang? Kalau wedi salah bah. Nyongkone Mbah Nafek muni wedi salah iku tawaduk, no? Wah, lha apa kowe nabi ndek wedi salah? Ora oleh salah iku nabi, ora nabi ndek wedi salah, sombong. Jadi justru takut salah sudah sombong. Kowe ku sapa kok nganti wedi salah? Wedi ra wedi mesti terjadi. Ya ora. Lha wedi ra wedi kan mesti terjadi. Jadi wis wedi salah tok keangkuhan. Akhirnya terus mulang. Ya misalnya ke sholat, aku ke sholat, aku tidak ditompo. Wedi sholat tembi, raine sholat tem dan nanti. Misalnya ke semaan, wah menculote ya akeh. Komunikasinya mau ngawam mau mendelok pojok itu. Ya mesti lah ditompo, pengiran anak nuruti sempurna ya tora. Ayo ilmu tasik kumpang dua orang harus mengkosor value itu, terus kode gue ya biar. Mau cara batin gua akhir wal asri sih nyemak juraro. Apa mana itu Samsu kira itu lucu mengkata dari jibal itu barang apa ida jati temalu gue buat ganti musik kita sokoh ya lucu sumpah gue mungkinnya mau delok pojok itu saya kulus terus innaka idzalam nadzalim terus pojok itu mau itu ngane khataman ngane ulo dikonco hafid percaya lah nak dungo barik lana ya Allah bijibtil Quran kok suci mau ngicip itu kelas ini orang sempurna kan saya ngerti agak sempurna artinya dunia ini tidak pernah sempurna jadi kalau kalian malah ciri khas mazhab Sadili itu adalah uang murah yang ngerasa salah
Ya, Imam Syadili itu di murid alim jenis Abdul Abbas Al-Mursi. Abdul Abbas Al-Mursi di murid alim jenenge Ibnu Athaillah As-Sakandari sing aran kitab menapa Hikam. Jadi cerminan mazhab Syadili ya apa yang ada di kitab menapa Hikam. Nah, Indonesia ini kok kesuwen dadi wong perasa karena wong timur. Salat semua kan salatku ditampa ora. Ada mazhab Syadili ki ngomongno diwahmu, sirik ki ngomong. Piye-piye setan mangkel, piye-piye kowe sujud. Keren, pokoknya emang kalau setan itu keren. Allahu Akbar, Allah mbok takbir. Setan itu mangkel. Wes pasti kowe eling utang lah. Baru kowe sujud sungkeman ning pangeran. Pas iku padahal ke donga ya Allah paring ora jabatan. Wes ngono lah setan delok kowe wis mangkel. Wah, semane zaman akhir ana wong sujud. Paham? Iku cara mazhab sinten Abdul Hasan apa? Asy-Syadili. Piye-piye ke ditakdir sujud minnatun minallah, peparing sangka Allah. Kudu mbok sekseni. Mane qalilul amali ma'a syuhudil minnah minallah khairun min kasiril amali ma'a syuhudit taqsir. Iku cara mazhab sinten Abdul Hasan apa? Asy-Syadili. Misalnya zaman ngene kok ana wong semaan Quran maca Quran. Dia mesti keliru ya jajal semaan semua pet. Jajal wis sing hafid lah. Orang baru kalau dia dulu wala tulisan modal dia kalau kan modal hadar dia belum ngomong wala itu wah dan ketika Furrahim Basil Hakim jorah roh pokoknya ngerti wes wah sucu-sucu ngomong yatikum bima immair ikut tak sing fase sing kena dirungokno nunul kalau yang rumah tapi dia mati robi kalau mamnu ada kalau ala terus bu sucu-sucu kok terus padahal dengan wabikul li harfin perkara macane ora usah ngono wabikul li juz'in tok wae nek per hurufe wis melengkar yakin tak jamin wis ora ngenye fakta kok meneng ngerti sing nyemak wong awam sing nyemak ndelok pojok tok ya lho nah antar hafid malah konangan kita tidak pernah sempurna tapi biaya zaman akhir kita bisa sukses mangkel setan zaman gini kok ana wong sujud zaman kini kok ana wong sedekah. Zaman ngene kok ana wong maca Quran iku setan wis kalah. Dan kita kudu yakin iku minnah minallah peparing sangka. Jadi ibaratnya ngene lho. Misale aku ketemu Ruhin tak kei sego. Sego tok ra ana tempene. Terus Ruhin ketok mangan asik. Padahal ini jauh dari sempurna. Gak ana lauk pauke, gak ada 5 sehat apa 4 sehat 5. Terus Ruhin mangane ketok seneng. Tentu aku seneng. Waduh kita diparingi sholat, bentuk sholatnya kita sing diparingi Allah ya wis ngene iki. Eling utang, eling duit, sholatnya rapati bener. Tapi ku peparingi Allah, banyak orang di luar kita yang sama sekali tidak sholat, ya sudah kita syukuri saja. Iku luwih apik timbang kowe memaksakan mergo kena memaksakan sempurna bar salat kowe ngeluh ora kok bermuni alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula ada Allah. Nah, aku memaksakan sempurna, akhirnya tadayyub bil ibadah, taharrus bil ibadah. Ibadah mbok anggap problem, ibadah mbok anggap muskilah sesuatu yang menjengkelkan, sesuatu yang tidak mengenakkan. Akhirnya kayak nyifati ibadah itu problem. Nah, itu hoyatus syaitan itu cita-citane setan. Lalu dari Imam Syafi'i itu gak ada orang ibadah kok maksa ikhlas. Dari Imam Syafi'i orang usah maksa ikhlas. Piye kowe nak maksa ikhlas akhirnya ra iso nglakoni. Nek gak iso nglakoni akhirnya ki ninggal ngamal lu cita-cita terbesare setan. Mulane cara ulama riyen yang ngendikan siru illallah urjan wa makasira. Kowe sowan ning Allah wis pincang-pincang lah, deglek-deglek lah, tapi kowe wis bener menuju ke Allah Subhanahu wa taala. Dadi ibarate kowe ditimbali Allah ruhen rene. Urung adus ya mara, pincang ya mara, rong sepiye khase ditimbali ku mara. Aja kok aku tapi urung adus, urung toto-toto, urung saling memaksakan sempurna. Iya nak kesampaian ora. Ya, jadi mulane aku tak kenang itu dhewe Nafi. Aku iku mari gelem mulang iku. Barang gak gelem mulang aku tak kenang barang dhewe beliau. Mana saiki skapundut. Lah terus piye? Nek aku wedi salah piye? Terus kula mboten wani mulang. Terus kowe kepengin bener nggih. Lah kowe kok pengen bener. Bangune nabi to piye? Cara kula setuju, sapa sih sing ora salah ya? Kowe ngrumat bojo bener ta salah? Salah, ngrumat anak ya salah. Nekani hak guru ya salah. Siapa? Di mana saja kita ini potensinya hanya terus kowe ora nglakoni. Kepengin sempurna tok sudah keangkuhan. Kowe sapa kok kepengin sempurna? Wong ada salat was-was takbir bulan balen iki ganti nyampeni wong wis malah.
Ada kepengen Allahu Akbar aku rong hadir balene. Allahu Akbar aku rong hadir. Bangunnya pangeran butuh hadir tapi kayak hadir pangeran ora piye-piye. Lah jare kancaku nek ana was-was, wong samu pangeran merhatekno salatmu wis dibarno. Ada was-was barang. Serau sawas wong pangeran. Wis takbir Allahu Akbar. Paling gak ning atimu ini Gusti secara fakta nek jenengan Allahu Akbar. Soal ati kula salah kula mawon ben salah lah. Lan kula nek salat itu buedi. Aku ora percaya ora urusan ditampa pangeran to. Cara aku wis keren. Zaman gini kok sujud cara setan wis kakuatis. Wah sujude kita wis kakuatis. Wah sujud ora bener lah, tapi setan roh penampilan wong sujud wis kakuatis. Masyhur setan nang sujud ku nangis. Hei Bani Adam, kowe kon sujud gelem sujud falakal jannah, kowe iku untuk jatah swarga. Aku kon sujud ra gelem, aku iku neraka. Nangis. Lho sisa nangis setan malah kula ngel Gusti sujud kula ditampa ta ora. Sesuk muni ngene. Gunane apa aku sujud nek gak ditampa? Lho wong kok ora ora gunane sujud neraka kowe, wong kok ora ora gunane sujud. Jenenge khase manusa ya sujud iku sungkeman ning pangeran. Gara-gara maksa ditampa akhire ora ora gunane. Apa artinya sujud nek ora eling pangeran? Nek kadang balik bidat, balik ora pati iso ngaji, barno ora wis. Paham maksudnya uni-unine ngono. Maksudnya wis ben ngomong ngono, tapi kita ora oleh di pendapat ngono iku. Apa artinya sholat kalau tidak khusyuk? Sholat tidak ada artinya. Dudang loro-loro tidak ada gunanya sholat. Sholat gunanya eling pangeran, tapi artinya eling tetap ada ritual. Sing nujono kita takzim neng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Bariku kabira walhamdulillah guys. Terus eling pangeran tenan. Tapi setan krungu kalimat iku miris. Itu gale wong Indonesia, masih rapati loyal mbek Indonesia tapi sisi NKRI harga mati. Oh, iku wong Papua miris wah ra kena dinyangi nang ngono. Senajan to sing muni rapati paham pokoke NKRI harga mati. Tapi wong sing krungu iku paling gak wah berarti sangat Indonesia. Paham ya? Iku wong eno sing ra paham seketune sapi Nahdlatul apa wong wis mikir ya. Wis mikir. Pemenang itu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah wis mikir ya. Terus setan itu, wah kedua la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Wes tetep lumayan wes saya kandhani. Jadi penting supaya paham ya. Jadi wong kepengen sempurna wes satu kesalahan. Kayak kepengen sempurna itu sudah satu kesalahan, satu keangkuhan. Mane kamu di antara munajat mbek pangeran ngene. Ilahi kaifa la tahsunu ahwali. Teng harokate kitab kula la tahsunu. Ilahi kaifa la tahsunu ahwali wa bika qomat. Ya Allah, bagaimana perilaku saya ini tidak baik. Toh awal-awal perilaku ini engkau yang memberikan. Kau iso sholat itu kersane Allah. Kau iso maca Quran ya kersane Allah. Saiki kita ngaji ya kersane Allah. Kok rapi ubi wong kita sholat itu di kersane Allah. Bar kowe iku kowe mau ngeluh ditampa ta. Ditampa ora iku hadun nafsi blok goblok. Kowe kepengin ditampa ujung-ujunge pengen mlebu swarga kan ya ta. Terus kepengin ngeloni widadari ya kelakuane mak ngono iku to. Lah opo kepen ditampa ujung-ujunge mau ben swarga ngeloni widadari kira kudu ngeloni widadari apa porno aksi iku. Porno aksi wae pornografi sampeyan wae bareng. Lah nek kowe pancen kawulane Allah tenan kon sujud ya sujud piye simbol ketundukan ning Allah Subhanahu wa Ta'ala fasjudu lillahi wa'budu. Matur nuwun Gusti jenengan menekdir kula sujud. Wis ngono tok. Kok sami mikir ditampa ta ora ditampa. Kula mboten ate terlintas. Mulan kula mboten ate ndonga ya Allah salat kula jenengan tampa. Cara kula itu keangkuhan. Kula lho pikiran kula. Lah kowe ora kaya aku ya gak apa-apa njenenge ora pati mikir, paham ge. Maksud ora kok tak sahno pendapatmu, pendapate wong ora tau mikir. Saya aku takok, kowe kepengin salatem ditampa, nak utek-utek kaya kowe jajal pikirane. Ya jawab. Bus swarga terus ape wopo jajal kenane swarga aku takok. Pak moko jarane dadi itu. Wis umur. Iku amarga kowe kapok di bojo elek ning donya to dadi. Tapi nak kowe pancen kawulane Allah tenan wis fadkhuli fi ibadi wa dkhuli jannati. Ciri utama ubudiyah iku sungkeman ning Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fasjudu lillahi wa'budu. Wes ditektir sujud luar biasa warka'u ma'arrokin. Wes matur nuwun ya Allah jenengan nektir kula sujud. Iku jenenge qalilul amali ma'a syuhudil minnah minallah khairun min kasiril amali ma'a ru'yatit taqsir. Jadi wong ibadah sithik lah tapi yakin nek iku rahmate Allah. Sak kula mon jenengan tekdir salat Gusti.
Sak kula mau nek jenengan takdir maca Quran sing afdole kaya begitu. Saiki kitab paling afdol iku Quran, diturunno Jibril, dipanitiani 70.000 malaikat ya. Sak kula mau nek jenengan takdir maca Quran. Ki rasa mikir, aku maca Quran sayang ra paham. Sing darani ki paham ya sapa? Paham. Aku maca Quran sayang gak hadir ra iso nangis. Sing darani ki hadir yo sapa? Banggune ki Abdul Qadir Jilani apa kok pengen sempurna. Aku paham Quran tapi ora maknane wis roh. Cangkeman. Ya sudah begitu. Pokoknya kabeh sing ilawa siru ilawa urjan wa makasira. Wis kowe iku mlaku ning Allah, pincang-pincang lah, pecah-pecah lah manane dengan segala keterbatasan kita. Pokoknya butuh iku ilawa wa fillah walil lah. Mane cara hikam nak dengan ilahi ke fala tahsunu ahwali wa bika qamat. Bagaimana perilaku saya ini tidak baik wa bika qamat. Dan karena engkau juga semua perilaku saya terjadi. Mana kalau buat nanti ngeluh buat nanti isin bilang. Mau kalau kerungu dikandani malaikat Jibril, nak hak kau ikut sebenarnya pun rokok, kalau ya susah. Terus piye? Paling banter kita melbun rokok itu bukti nak kita doif, kita lemah, nganti kepen buswargo ora kesampaian. Orang kepen bun rokok kesampaian, mau kita lemah. Nak lemah berarti kita kaulane apa? Cara wong-wong soleh-soleh itu dikabarin pun rokok. Imam Syafi'i malah parah meneh ning nadumane pas sampai kapundhut. Fa in tantakim minni falastu bi ayisin wa inta kholat nafsi bi jurumin jahannama. Kulon gadah nadumane Imam Syafi'i. Niki betapa beliau itu orang sufi besar meskipun beliau ahli fikih. Walamma qasa qalbi wa taqat madahi bi ja'altu raja'i tu na'fi kasulama. Ta'adho mani zambi falamma korontuhu bi afika rabbika na'afu ka'azoma. Terus kulon geling Gusti, kulon geling dosa. Sakjane kulon nggih miris roh dosa kula. Tapi saya tahu ampunan engkau lebih besar. Terus fa in tantakim minni falastu bi ayyisin. Kalaupun kau menyiksa saya pun tidak putus asa sangi rahmatin jenengan. Wa in dakhalat nafsi bi jurumin jahannam. Meskipun diri saya karena dosa saya sudah masuk neraka. Jadi orang dulu itu luar biasa. Karena apa? Kalaupun kita misalnya melebur rokok, apa itu menghilangkan status kehambaan kita? Kita tetap butuh menghamba ning Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya banyak orang masuk neraka, terus wiridan ya Hanan, padahal sudah dikori jahannam. Kemudian ditanya sama malaikat Jibril, coba tanya orang itu, kenapa dia tetap ingat saya padahal tak siksa di neraka. Terus diparani oleh Jibril. Kenapa kamu masih muji Allah sementara kamu di neraka? Memang masalahnya apa? Pangeran tetap pangeranku, jadi tetap puji. Lah tapi kan dilebokno neraka, jan aku nakal lha dilebokno neraka. Dan saya pangeran tetap apian. Terus Jibril matur pangeran bahwa dia jawabnya gini, terus dari pangeran sekon wiridan ning swarga. Ayo tak warai yo kiat-kiat ning neraka. Lah dadi ku tulis yo. Dadi men pun neraka ben eling aku dijajahi Gus Bah. Tapi aku tuh jam mlebu. Ngono apa kon mimpin aku istighosah di neraka. Jenengan sing mimpin sembrono. Ketoke alamat Quran neraka sembrono ngawur iki. Tapi itu cara madzhab Syadzili memang seperti itu. Jadi kalau baleni malih mane ya sebenarnya kiai ora usah dek bayangno kudu alim alama, kudu gak tahu salah. Kudu omongan hati-hati ora usah alami wae. To miso yo miso, wis kowe ra nabi wae. Kowe ora wali ra nabi miso yo pantes ae. Wong yo suwe maklumi pancen raine selek cangkeme elek, wong yo paling yo ora kaget apa. Engko sing diwok miso yo paling yo males. Wis entuk satu-satu ra sida dosa wis diwales. Kan yo ra sida dosa wis diwales. Ya wis ngono biasa wae. Kaya umume wong awam wis biasa. Gak usah berlebihan. Karena ingin sempurna sudah keangkuhan. Mereka kena kepingin sempurna, akhirnya ibadah mbak problem. Ya mau misalnya poso Ramadan saulan, posoku ditompo tau ora ya. Gue nangis tak lewangi, lesu tak lewangi, ngelak jebule ra ditompo. Akhirnya kayak nganggep ibadah itu gak ada gunanya. Bagaimana mungkin sesuatu yang kita berikan lillah tidak ada guna? Nih, senajan toh bolong-bolong, tidak sempurna. Nah, itu dawe ulama-ulama yang bersiru ilawa urjan
wa makasiro. Jadi iku sementing melaku menuju Allah urjan hale pincang wa makasiro hale pecah-pecah kemane sementing menuju Allah Subhanahu wa taala. Apapun ketidakidealan kita. Nah kalau sedang ingin ideal wis niati lucu-lucunan wae. Maksudnya ngeten. Gusti kula kepengin salat, kepengin hormat teng jenengan, kepengin kula nggih Fatihah bener, rukuke bener. Saking hormat kula teng jenengan. Ya wis ngono tok, tapi kamu jangan merasa bahwa Allah mensyaratkan kita sempurna karena dari awal Allah tahu ketidaksempurnaan kita. Paham gitu, jadi gue eling-eling. Jadi cara madzhab Abu Hasan Asy'adili ku penak. Pokoke urip ku penak. Beliau bau kabudut lucu. Jadi kalau roh beberapa ulama sing ape kabudut itu sowan dene Pak. Sing masyhur ki Umar bin Abdul Aziz. Umar bin Abdul Aziz niku khalifah kelima paling soleh. Makanya untuk gelar ya misal khulafa. Umar bin Abdul Aziz gurune Syihabuddin Az-Zuhri. Syihabuddin Az-Zuhri gurune Imam Malik. Jadi kita kalau ngaji itu nggak bisa lepas dari sini Umar bin Abdul Aziz karena mbah gurunya Imam Malik ya. Imam Syafi'i ngaji Imam Malik ngaji Imam Zuhri ngaji sama Umar bin Abdul Aziz selain ngaji by Imam Nafi'. Paham ya? Semua ini pernah ngaji sama Ibnu Umar, Abu Hurairah dan sebagainya. Terus Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Iku Umar bin Abdul Aziz itu raja pemimpin. Mestinya kan yo nyuwun sewu jenenge raja pemimpin kan yo wedi salah. Apa mati ku sempat wedi salah. Salah tertekan. Suwe-suwe terus guyu-guyu. Ditakok, ya Anda yang pernah memimpin sekian banyak orang apa ada takut ketemu Allah? Jangan-jangan Anda salah, jangan-jangan Anda zalim. No tewangi sikat meneh. Memangnya saya mati itu mau kemana aja? Ana ila khairi madzubin ilaih, ana ila arhamir rahimin, ana ila khairil ghafir. Memangnya aku mati kok ape ketemu sapa? Ketemu zat yang selama ini sama saya baik-baik saja. Aku ketemu khairi madzubin ilaih, zat terbaik yang perlu dituju. Nah, semane kamane raja, ape ketemu pangeran sih, ketemu zat terbaik gimana, Bu? Kon susah. Ra iso. Li nafsat innali nafsan sawtawaqa. Aku iku duwe jiwa sing gampang rindu. Tentu aku rindu, Allah rindu. Khairi madzubin ilaih, zat terbaik. Jadi ulama di sini, saking seneng Allah. Mereka ya enggak menafikan punya dosa, ya enggak menafikan itu. Sopo sih ora dosa kita ora nabi. Tapi jangan sampai mergo kowe eling-eling dosa, kemudian enggak nyaman be ibadah, enggak nyaman be Allah Subhanahu wa taala. Mulane masyhur ning kasafe Abdul Hasan Asy'adili. Gua sithik-sithik monitori Asy'adili ya, tapi ra ro karepe tak terangno. Abdul Hasan Asy'adili itu tahu kasaf pas dia ini ngapalno ayat min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati nas. Terus fakilali kemudian saya diajarkan ketika kasaf ya Ali, Abdul Hasan Asy'adili jenenge Ali, ya Ali waswasun yadkhulu bainaka wa baina habibika yunsika altafahu al-hasanah wa yudzakiruka af'alaka sayyi'ah wa yuksiru 'indaka dzatas shimal wa yuqallilu 'indaka dzatal yamin hatta ya'dila bika an husni dzanni billah ila su'i dzanni billah. Sing darani waswas adalah kuwe ning donya ditakdir amen eling-eling kesalahan, eling-eling sisi negatif, akhirnya kowe ora iso syukur. Yunsi ka altafahu al hasanah, kamu dikasih lupa sama altofnya Allah, sifat latofahnya Allah, sifat rahmahnya Allah, dan hanya diingatkan sisi-sisi negatif kamu. Misalnya gini, kita sebagai bangsa Indonesia, wah kita ini udah maju kayak Amerika, Eropa, kita nih mbah-mbah jadi Londo, udah ini spiro-piro, ya orang. Tapi aku ngaji ora iso, mbah-mbah malah ra salat aneh-aneh wae. Ya orang. Aneh-aneh. Boyo wong ora usah ngono. Aku Quran tapi ra lanyah, mbah-mbah malah maca Iqra wae iso ora qiraati wae iso ora. Jadi intinya sing darani waswas adalah kamu dilupakan sisi-sisi nikmat Allah yang diberikan ke kita. Jadi misalnya kita di bojo, aku yo di bojo sayang judes mbek aku wani. Kira-kira payu rabi, kecelok Joko tuwa iku isin. Paham ya? Kulo dek alumni sowan kulon. Gus kula di bojo kula wani rabi pirang tahun 10 tahun lumayan di status Pak Yurabi. Lah misale kira Pak Yurabi malah darani Joko tua. Lho duda iku isin lho. Joko tua ya isin, duda ya isin. Lha bojomu judes terus peparani kok ejek nang omah. Alhamdulillah gak minggat. Mestine dilanangan koyo aku pantese minggat.
Mbok cilik meneh kok ning omah masak mbek ngompre, yo kok gak katut lanangan dia, padahal lu ngomprah ngompre. Alhamdulillah. Umum katut lanangan liya tenan, bojoku jebule duwe akal, ngerti nak Bu. Aku ra iso nafakoi. Katut lanangan, iya ya kok pinter dene. Wis ngono ora usah bocor-bocor. Kalau kok pinter, ya tetap kok pekat rapopo, tapi semekat tak pinter, paham ya, Pak? Megat apa? Tak pinter. Terus wayudak kiro kafala kasaya. Coba misalnya begini, ini rumah tenang. Misalnya saya tadi kan sholat subuh. Alhamdulillah aku mau sholat subuh. Ya wes, alhamdulillah mau sholat subuh. Saya ingin ngenteni sholat duhur. Alhamdulillah. Anak-anak itu senang. Jangan sampai kita kemudian aku mau sholat subuh tapi lali ditompo tau. Si tak pangani halal tau ora. Aku urip ning dunya potongannya kok salah tok. Berarti kamu lupa nikmat-nikmate Allah. Mau dilingno sisi-sisi negatifmu. Iku suwe-suwe akhire sangka kowe biasa husnudzon nyaman be Allah menjadi tidak nyaman dengan Allah. Lah iku jenenge waswas. Alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal bangis. Wis pincang-pincang lah wis gesot-gesot lah. Sementing menuju Allah Subhanahu wa ta'ala siru ilallah urjan wa makasir. Nah, sepena. Oh, tak yo geman yo ben salat sempurna. Ya sing ngene-ngene wae wis maju ini semaju. Lah soal kepengin dadan yo dadan murai-rai ngene iki dadan. Ya ora tenanan biasa wae napa? Biasa wae. Napa? Mulane kula suwun pokoke Allah apa fasjudu lillahi wa'budu. Allah mau dawuh kowe kon sujud ora ana ning Quran. Fasjudu lillahi wa akmilu fi sujud. Wis ora ana pokoke sujud ya jos ngono napa? Kok repot. Pemenang nganti ngecap badu tambah jos. Nak tenan to yo. Tapi ukuran iki ditampa pengiran. Tapi umpama ora ditampa lah sujud wis bukti apik. Dia usah memaksakan diri ditampa. Insyaallah rahmati Allah sing luas, sepurane sing luas insyaallah mesti nampa. Kejogeman membayangkan Allah ora nampa. Mergo Allah ngendikan ana intazani adibi. Mulane bener hikam mau. Kowe nyangka Allah ora nampa berarti ke nyifati Allah wis dengan sifat suudzon. Paham ya? Jadi kamu segala negatif kamu diingatkan supaya kamu ora husnudzon ning Allah Subhanahu wa taala. Itu berarti ke ngalami min syarril waswasil khannas wa alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati